tahu diri. Wis urip penak gare anteng kowe kakan pola. Bangetan kowe Sin. Anteng? Gak tahu diri? Sampean iso ra jaga lambene sampean? Wis Dik, wis. Aja kegowo ngono. Mas, beras awak dhewe melu urun lho. Banyu, ge delokan aku karo Mas Gun trimo adus sedina pisan. TV aku ya ora tau nonton. Lampu kamarku lho mung 5 buat ngono aja mbok permasalahke, Mbak. Kowe apa tega karo ibu delokan kae ibu kae? Aku kene ge jaga wasete bapak omahe ki ora entuk didol. Mas, sampean ki kepala keluarga lho, iso-isone kalah karo bojone sampean. Aku ki adimu, Mas, adik kandung. Kok yo tega ndelok aku diperlakuke kaya ngene nang omahku dhewe? Aku wis ora kuat, Mas. Pokoke aku tetep njaluk omah iki didol gek duwite bagi rata. Ngomong apa kowe Sin? Ibumu aja urip, aja kurang ajar kowe ya. Apa, Mas? Apa? Mek ngomong aku ya. Aku wis ora kuat karo kaya ngene meneh. Mbak, keterlaluan kowe ya ngomong ngono ning